Sengket ora mau iki bang mekarmu ora bayar lho Mas. Kowe roh ta. Bojomu asline ngono kuwi. Ngono kok dongeng ngene paranono idonono. Lah kok menakmu nang anakmu dhewe. Ora, aku gawe kowe iki sampe ngombe SDK-ne ping 5. Bukti. Aja nuwun mbokmu ngene iki. Iki cintaku. Wes cintamu. Ya kudune malah nurun bae nek nurun kaya kowe kaya kula weling. Blunteng-blunteng ngono. Ojo ngisi-ngisi deh. Iki sebut karo ngono. Kuwi lames lho nggih. Ning ngene iki kok dudone agamamu. Lah wong kowe iki lho jilid papat lurung sampe kok enak. Lah contohmu mbok saiki tuku es teh. Wong Jawa iki aja lali karo Jawane. Iya. Lah kowe iki paling ndak ndonga iki wis pisan bae wis cukup. Wong Jawa kudu papat ibad 5 pancer. Wong Jawa kudu paham kuwi. Tangane nek nyuwek kancane, ora usah buding-buding. Malah tak celuk matamu. Lah kok nesuki sampe iki mare wong Jawa balurah. Bener. Iki wong Jawa to. Nyapa? Aja sampe nguyuh madhep ngidul. Lah apa ta sebabe wong masalah nguyuh kok bermasalah nih. Kuwi sing nguyuh wong mendem-mendem. Goblok iki. Ya karena kamu kuwi. Ada iso. Apa ta sebabe kok nguyuh ora madhep ngidul. Lah dhek kerja kecul. Lah dhek matane. Lah kok suwi lho kok. Aku kerja. Iya ya ora dadi isin. Apa sebabnya arek nguyuh madhep ngidul? Aku ngomong Mbak Lurah aja sampe uyuh madhep ngidul iki apa? Ya apa? Dayange awak dhewe Nirara Kidul. Mosok Nirara Kidul mbok uyu. Aku dhewe karo Mbak Lurah uyuh madhep ngidul nggih. Iya. Lah kuwi lak dhek iki madhep ngidul kuwi sejatine ora kok ngono kuwi lho Mas. Bener wong iki madhep ngidul ning rak didengak ning ngene lho. Ayo. Kowe kuwi lho ora sing apik. Aku donga sik. Ya donga sing pisan ora kok ora sampe. Wis dongane wis dongane.
mau lambene kaya ngono. Tangane wis dicolek to tangane wis lho. Ya dadi yo bilang. Paling enggak iki nek ora kuat mbok aja ngono kuwi sok berkasan ning ngarepe wong wedok. Kuwi anakmu lho tukang jajan. Nek ora kuat iki mbok kok pasrah nek emas ngene iki. Lanjut. Ora apa-apa. Kowe nek pengen golek gedine iki opo iki bangun dolphin iki. Mari pegel. Wah, iki gede ya. Ah, gede ana kok kalau. Ganti. Sik. Kok tak ucap dulu lho. Tonton iki yo. Kok sing tatap nih. Lah karepku nek nyontoni sing agresif iki piye? Ojo kasar-kasar nggih. Ojo kasar-kasar. Tawar sing apik. Isik kaya ngono ki wis lara kabeh. Biya. Tasya kaya ngono kok lara kabeh. Biya. Ya Allah Tasya kok kaya ngono. Siapa yang ngomong loh? Sing alus ki piye? Apane ora kuat ono karo karo isine.
asline ngono kuwi. Ngono kuwi ngono kuwi semuanya ini paranono idonono. Ya kok enak ngene. Ya. Iki mang percobaan. Tapi katanya bokongnya belajar tuh. Lambemu percobaan oh bojone kancane iki ya cuman iki. Ora apa-apa, sing duit tok. Tapi ngirim bojomu ini tinggal bosok ya. Bocah jeblet. Ya paling enggak nek karo iki lah karepe iki diperhalus. Mbok diduwe ae ta. Bosom iki. Lah ora sak didu bojone to. Olene. Iya lah bang, putih suntik silikon. Bang mau ke putih nak perlu suntik silikon. Silikon, suntik ni silikon. Di kota ya pancet ae. Paling enggak nek bojo alus ngene iki. Ora nyendhe-nyendhe kaya bojomu kuwi. Keturun aku ya putih ganteng iki. Bocah kaya ngene lho ya Allah. Aku karo iki kata pas mendem lho. Iki disawar burung nggih. Ngomong nah. Yo paling gak depan kok. Jangan delok kok kibrae. Oke. Udah anakmu iki kok jahat ngono to nggih sebagai bapak. Balik, ngono balik. Anakmu kok balik iki. Apa tuman karo iki padha putih ya? Mesem, Mbak. Padha putih iki apa? Mosok tumor, ben ketoke pas matane iki kan kok. Boto ta palan. Oh, kene gede. Karepmu dhewe. Jajak didu iki lho bocah iki lho. Kamu kelebihannya apa? Kelebihan ngono to lho. Lah tuh bener cilik-cilik cabe rawit. Iki satu cara satu ora kok ganongan. Apa? Iki cara satu duwe kodam undung-undung. Kuwi apik to kuwi. Urung nek sing duwe to kuwi. Ora sing duwe. Ayo lek kowe sik lek. Jajale to. Iki bisu kata. Ora apa. Lugu bocah iki lugu ora bisu. Iki omong tunggale kok iso. Kok tunggale kok muni. ayo toh, iki jajale iki. Kesel, nah ya diminum bisa nggak? Bojo nek gemati karo anak gemati kena anak marbongko tuh. Kowe kaya pitik yo le. Kowe iki mbok aja iri karo anakku. Ya paling ngendak anakmu nyapa? Oh bayar solar iki. Ayo ada kiprahno. Kenceng ngono disudai kenceng le. Sungai pamburi ini nak
krungu. Dikeblek. Wah, anakmu budak. Lili ora bacok kamu. Ayo. Ladalah. Oke, kita ya nama anyang-anyangan nggih. Membayar kopi. Satu. Aku malah Oh, contohnya jemben ini mana itu kita jatuh. tahu arek tak jebul sumur. Contoh nono lah ora patek genah kok. Lah kok kira ini? Satu. Apa? Ketok ya anakku niku tak kaju Pak Purnomo. Satu. Injeksi. Mbok bocah ki di rumah sing apik kaya ngene iki. Wis padha karo masyarakat kene nek rumah anak nyatane ya cantik-cantik, ganteng-ganteng. Iki ora ganteng yo kita. Ya karo kowe. Ora ganteng bojoku ayu. Anakmu dhewe Anakmu dhewe. Ora. Aku gawe kowe iki sampe ngombe es degane ping 5. Bukti. Masa nuwun mbokmu ngene iki. Iki cintaku. Masa cintamu? Ya kudune malah nurun bae nek nurun kaya kowe kaya kula weling. Blunteng-blunteng ngono. Nek nurun iki elek siji to. Apa? Lek kentut rasa ditutupi. Gak tau mesti saya. Ada toh.
apa nggih? Apa kowe? Apa? Ambune apa kok? Hei, Mas Sius. Jangan dhewe. Lah wong kene para ngalim iki paling ndak etik iki dijogo kabeh kok kowe iki sasu-sasu. Perkara penduwe ae, Mak. Bocah kok gede sae. Iki lak wektu ra saya sore. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang wacon rasa wong dadake ya urung main. Engko bengi ya sik enek acarane. Menika wonten mengke bibar ngisak menika wonten atraksi spektakuler nggih menika kendange menika tewel mangan beling menika mangke dalu. Alhamdulillah. Yo.